Ayo ngadek wong loro. Ya siap. Siap kowe no. Hah? Ora usah bawa piye to? Ya nek ana bawane ya dienggo, nek ora ya ora no lho. Misale kowe iki sinden apa tukang laden wedang jeneng nyambi. Yo yo gek domongan iki. Kene ngomong napa Mas Dan? Hah? Kene ngomong apa? Sakarepmu pokoknya kue wong loro rukun, saomah kudu rukun. Rukun terus lah, rukun ya dek ya. Iya no. Legena. Ya. Wes, ya. Aku sesuk arep ngomong karo Dilan. Dilan siapa? Yang berat itu bukan rindu. Lah. Tapi nahan. Marah mas, resi. Nahan cemburu jare. Orang. Oh. Lah, rak tenan tos. Iki ora cilik banget iki yo. Wah, semono kok cilik. Sedengang. Aku ngarani gedhe. Masak gedhe. Gedhe sak ukuranku. Yo. Wah, Pak anu, sik kowe rada maju. Kowe rada maju. Pak anu, Pak Kapolsek. Jare malah ngadangan iki elek-elek iki ngono mau. Parani, parani. Parani, parani. Parani, parani. Wes. Ampun, Pak. Arti foto nek cara robot ya bayar 4000 nek gane wong ya monggo. Enak ra anake ditimbali no. Oh,
pun. Yo. Diwiwiti sinom, Nduk. Yo. Tak bukanane celuk. Yo. Kok terus ngedi terus karo ibu-ibu waranggono kabeh rata. Yo. Nolatlaku tomo sing wadon yo sekolah kayane mumpo jembar jembar mari ngelamu-lamu yo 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 Darni yo kepati aman malam minggu kudu solo rame eyo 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 dene sing kasepuan kabeh wis kumanan yo genti wiro suarane yo diwiwiti saka Pak Jadi yo saka Mas Senen yo den Mas Senrun yo api nafsu tapa Dewi surung ini. Udah toh. Iya kari dewa Pak Warjo. Iya. Hamba. Yo, sak durunge uluk salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya, alhamdulillah, Nduk, sepisan aku ngaturake kula nuwun wonten ing tlatah
Gatak Ngestirejo Tanjung Sari yo mono yang gatak siji gatak loro kerjo Ngestirejo Tanjung Sari iki tempatnya yang gatak Ngestirejo Tanjung Sari yo matur sembah pun mengiki ame sing wis kepareng nimbali ame dhewe sak rombongan rene yo kula nuwun gladi wanuh kula sak rombongan yo menawi kula sak rombongan kathah kelimpute kathah kaluputane jalan menika tasih tahap latihan dalange nek yogane mono wis anu tenanan yo heeh nek dalange wis latihan ditimbali mrene eh yo alhamdulillah nduk yo diugahi le bersyukur alhamdulillah banget yo iki bengi iki awake dhewe sono ning gatak Ngestirejo kanthi adicara apa bersih dusun utawa rasulan yo ngendi bae gatak satu gatak dua terus kerja Ngestirejo Tanjung Sari Gunung Kidul DIY yo acarane bersih dusun iya matur sembah nuwun yo kanthi acara bersih dusun iki awake dhewe ndongake utawa sedekah bumi ndongake karo Sri Semoro Bumi sing mapan ana ing bumi kene yo gatak Ngestirejo ana ing gatak loro gatak siji karo kerja Ngestirejo Tanjung Sari yo moga-moga tansah semulur anggone ngayomi para warga ing telatah kene yo amin sarta para wis pokoke kabeh diparingi sehat diparingi rukun ayem ayem tata titi tentrem yo ora ana cecongkrahan apa-apa pokoke sing dijaluk ya rukun lan luweh saka taun sing wingi-wingi yo amin matur sembah nuwun sarta ya muga-muga kanggo taun sing kedepannya ya sangsaya luweh apik sangsaya luweh guyub rukun ayem ayem tata titi tentrem ora ana halangan apa-apa yo sembodo sing digayuh semulur sing dilakoni yo lan pokoke donga terbaik untuk para warga gatak Ngestirejo oh iya ini kon lingguh nek ning kene iki jan antusias penonton luar biasa nduk yo jan kene iki penonton ning daerah kidulan iki tertib kabeh alhamdulillah yo padat merayap tur yo lenggah kabeh yo ngarep ana sing ngadeg siji wae wes kompri disurai yo ya sing tertib ki ngono kuwi ngono lho dadi tegese iki penonton ki bisa meresapi dengan seksama apa yang dilakonkan oleh dalang yo ngono kuwi apik ya senengku nek ditimbali ana ing tlatah kidulan ngene iki yo penonton ajeg awet yo iso marai semangat luar biasa tur antusiasi yo luar biasa yo alhamdulillah matur sembah nuwun yo iki tak teruske kanthi acara bersih dusun ki para warga kene ki nalurekke tradisine nenek moyange nduk. Wo, genah-genah. Wong wis dilakoni turun temurun lan ora bakal iso diilangke lan ya aja ngasilang ya. Adicara rasulan ki aja diilangke, aja digawe punah ya. Malah para sangsaya dilestareke. Wo kudu kuwi nduk ya. Minimal ya wayangan ya. Ora kudu dalange aku, ora kudu nimbali awake dhewe nduk ya. Yo nek rasul ki yo minimal wayangan yo terus acara liyane kuwi bebas nduk yo oh jeneng kau kae ki nek rasul ki yo kae-kae wayangan mesti kuwi lah iya heeh yo muga-muga kanthi ana acara ana adicara bersih dusun iki para tani sing mapan ana ing Tegal kepanasan nandur tanem dukut sewu tuh ngrembaka panene melimpah hasil apik kabeh amin terus para pegawe sing dadi pegawe mundak derajate mundak pangkate mundak bayare terus nimbali meneh yo sing padha sekolah bijine apik kabeh yo padha tertib amin sing lagi nandang lara utawa lagi ketaman penyakit utawa lagi gerah yo muga-muga enggal husada sehat bagas waras yo amin sing akeh ora iso rawuh utawa akeh ora iso ndugeni acara wayangan mriki ya tak dungake sehat terus amin lan kabeh para miyarsa sing lenggah utawa sing ngadeg barang ora mung sing lenggah tok nah iya wis pokoke kabeh para pamirsa sing ana ing kene ya muga-muga tansah pinaringan sehat bagas waras ayem-ayem tata titi tentrem ora ana halangan apa-apa anggone gayuh marang urip nduk marang gegayuhane wis ngono wae ya amin ho matur sembah nuwun lan para pedagang sing mapan ana ing kene bengi iki ya muga-muga enggal diparingi laris manis
hasilnya iso berkah kabeh yo. Ngangkah kurung nganti jam 11 wis entek kukut nggih yo. Ngono kuwi. Ya ateges laris tenan. Yo alhamdulillah. Haah matur sembah nuwun yo. Aku go ngaturake panuwun yo kuwi dumateng panjenenganipun yang terhormat setunggal Bapak Lurah Ngestirejo sapa? Bapak Lurah Wahyu Suhendri yo. Terus aku go ngaturake panuwun dumateng Bapak Dukuh Gatak Satu. Panjenenganipun Pak Edi Rusmanto yo. Terus Pak Dukuh Gatak Dua sapa? Pak Sumardi yo. Lajeng Bapak Dukuh Kerja panjenenganipun Bapak Eri Sunandar yo matur nuwun. Haah. Uga ngaturake panuwun yo dumateng RT RW Gatak Satu, Dua dan Kerja yo. Uga Bapak Suharno SE Sarjana Ekonomi selaku DPRD Kabupaten Gunung Kidul Partai Nasdem yo matur nuwun. Haah. Lajeng kagem Ibu Kuswarini matur sembah nuwun DPRD Kabupaten Gunung Kidul uga saka Partai Nasdem yo matur sembah nuwun. Terus Polsek Tanjung Sari dan Posmil Tanjung Sari yo matur sembah nuwun. Eh pokoke matur sembah nuwun sanget dumateng para panyengkuyung adicara bersih dusun wis pokoke matur sembah nuwun ora iso kula sebutke setunggal-setunggal pokoke matur sembah nuwun dumateng para warga lan sedaya kemawon yo sing wis kepareng nimbali awake dhewe sak rombongan lan wis kepareng anake adicara bersih dusun yo muga-muga ndadekke berkah yo muga-muga ndadekke ayam-ayam toto tinentrem tambah sangsaya rukun luwih saka sing taun wingi-wingi amin wis kabeh binerkanti ning Gusti yo yo iki uga aku yo salam-salam kanggo keluarga besar SLTP Negeri Tiga ngelipar ana ing jeruk legi yo sekolahanmu sekolahanku yo weh alhamdulillah entuk apa dana saka dinas pendidikan nduk yo bekasan iso nggo rehabilitasi sekolah yo alhamdulillah iso dibangun yo fasilitasnya yo insyaallah sakwise dibangun sangsaya luwe HP yo amin weh matur sembah nuwun yo salam-salam haah iki ora usah nepungke sinden men do tepungi dhewe-dhewe terus nyemplung neng majan dhewe-dhewe lah iya nanti kaya ayam goreng lah iya iki ana bintang tamune yo sapa diaturi munggah wae yo kok sing enek ming mbok suhin tok iki mbah Waluyo nyanti oh nguyuh iki ya iya wis mbah Waluyo karo mbok suhin diaturi munggah panggung diserampatke yo wis sembuh iki kaya isine ning transit kok mbah Waluyo yo oleh wingi nang kono Sayana
Terus. Mateni aku kok. Mungkin emang kismik juga delantak-delantak. Sing delantak kepenak lah sing ngobat habit iki enggak mau. Kok tambo adem gitu. Lah nggih iki men kemringet lho. Nggih. Adem malah ora kangelan damoni kok. Eh tekan kene kok ora bareng iki piye to iki mau? Malah wis tuwek dhewe-dhewe mbok wis semek. Eh lare mau ya ditakoni lho. Takoni apa? Lah kok mbok Suhin kok ora karo Mbah Waluya ngono. Ora kudu to. Lah kudu wak. Aku karo kowe iki ya jeleh. Sing jeneng sing jeneng garwa iki sigarane nyawa. Mah, aku ya ora sigar, mah. Sigar wae sing ngomong sapa ora sigar. Nek anggon aku ora sigar. Alah, alah. Aku kudu sigar, lah wagun ora sigar. Ora, ora sigar. Nek kon namu arep sigar karepmu ora karepmu. Aja ngono kuwi to. Awake dhewe dienggo conto, dienggo patuladan. Wah, conto kok ngene iki ya tengek. Omah-omah wis 40 tahun ora tau tukar padu ya ta. Mong neng-nengan. Aku nek padu ki zaman milenial ki nganggo WA, aku ora ngomong-ngomongan. Lah ya padu nganggo HP ya HP telur nyak ngono kok. Mosok meng padu entek pedet siji ki rak ya. Lah pokok pateni. Lah ora lah anggere tek paketane tuku entek paketane tuku gurgo padu ra entek. Sesegur. Kula nuwun Mbak Cange. Nggih, kula nuwun wonten ing Telatang Gathak Estirejo Tanjungsari. Nggih. Yeah. Ugi kula nuwun wonten ngersanipun masyarakat warga Gathak Estirejo. Estirejo Tanjungsari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aku tukokno kae, Pak Ne. Ngopo? Kae lho klip-klip kae lho. Kae ora enak. Kae banggula kae iki. Kae to? Heeh. Oh, jaman biyen iku ora ngono kae dolanane, Pak. Lah, kepripun? Dolanane meng ngek-ngek. Nek saiki nganggo kaya ngono kae. Eh karo blusukan. Aku wis tau bakul ngek-ngek ngono kuwi. Nah. Mulai saka wayangan jam 3 kira aku wong jireh. Nggih. Meng-ngek tak pikul engko mlayu ya banter wong liwat ngandhing kuburan. Heeh. Lah kok ngecer siji ning ngarepku kepidak aku. Wah, kok lho mlayu. Samaris anyar iki. Anyar iki. Wah, lah nek jeneng dragelan iki dituntut gonta-ganti.
Ana gedhe tuwa kok anggere ngerti kuburan kok jirae ra karuan. Lah aku ting kon milih umpamane jam 1 bengi kon lewat kuburan aku trimo lewat pasar aku. Lah iya pasar jam 1 wis rame kok. Mulane kuwi. Oh kira ya rumah masa depan kita to. Wah. Kok dedak diwedeni iki lah ngopo? Tenan ra wedi kowe. Aku to. Nek ra wedi kok mangkat wayangan mau. Udah kan ngomong karo cicilan gue wedi kok ngomongnya kuburan lah jana kan gak ngomong kayak gue malah ora perlu di wedi ini lho pak mesin tak wedi ini yang alam dunia ini jana yang siji apa nih gue? Tanggalan lah orang tanggalan kok wedi wangger tanggal siji ini lewat ngar tanggalan melayu lah ngok lah jelas ini jaket ireng katok ireng kocok mati ireng nage kok mulana kerasa sok ngunuk mulana sosok kaya ngunuk lerenono nemu utang piutang wah wong ya dinggo makani dapurmu no heh wong karo bojo dapur ayune kaya ngono kok dapur-dapur ka lha ya arep ayu ki rak ya ndek dapur wah lha iya ya menawa ndek dapur ki rai lho Pak ne apa iya ha iya oh tak kira nek dapur ki pawon kae kok ya nek nek kowe nganggep rai nek ngono kowe ki ning nggon dapurmu ya rai peng pindho ya iki dirawuhi panjenengane Pak Harno terus anggota dewan komplit Bu Ibu karo Pak sapa Pak anu sapa ya sapa putrane Pak Harno sapa jenenge oh Pak Rian lah mbiyen Pak Harno iki nek ra mukir sing ngomong aku lho mbiyen kuwi mbiyen ya melu ngomong lho lek wis tau ngompoli aku mbiyen kuwi ah terus piye kok njot emosi lah tak wales mbiyen omong bayi ngompoli kok diwales kuwi ya nggih nggih nun saya Pak Harno niki tenan kok kula nggih wong mbiyen kula niku sing makan iki bapakne Pak Harno mbiyen lah padha kula nggih oh to nggih oh ketek ana rawuh pirane Pak Kasiwon ya nggih Pak Kasiwon Pak Kasiwon Pak Kasiwon iki Setia Budaya pelestari yeah. Budaya tur setia karo apa bojone seniman seniwati iki oh. Wis pokoke lomo lomah lameh sing jenenge Pak weh Pak Kasiwon nggih sugeng rawuh mulai deh mulai deh gelembok iki kuwi lagi Pak Kapolsek lah ya apa meneh sing anggota dewan sing lekas ning aku ya gumone iki ora tegelan tegese ora tegelan iki. Lah nek ana wong kepiye ngono kuwi pokoke trenyuan. Lah. Dadi asring mengeluarkan air mata. Wah, kok ngawer. Anu ngawur, anu. Tegese iki nek nyahnya memelas iki terus langsung alah kok le mesake men. Aku cok nganti sin karo Pak Harno iki. Lah isine kon ngerti. Aku wis ndelik-ndelik ngono digoleki lho. Lah apa sampean lewat ngono kok diaperke wae ora. Lah kae Pak Pak Harno mau pas becik ki rasa lho. Oh iya ta. Aku raneng kono iki nanti Pak Harno iki lagi temburi oh becik ya rasa aku. Mau rasa madem kok. Rasane ora ora kepenak. Nek saniki pun sekeco Pak Harno iki. Iso kaya ngono. Nek ya kowe wong anakku dhewe lho kaya iki. Ha iya. Malah anake sampean dhewe sing le brojolke ora dadi DPN ya. Anakku to. Heeh. Lho, ning BRI ngono lho kowe iki ora dong. BRI, Bank Rakyat Indonesia. Wah, bakul rondo ideran kuwi. Ya padha wae to sing penting ora nyolong jupuk. Lah, penting halal. Bakul apa rondo ideran. Penting ora nyolong jupuk. Oh, lah ya bener, wong kuwi yang nglungsur gaweane bapakne. Lah, kowe aku ngapa? Nah, biyen rak ya tukang bakul rondo to ngomong karo aku nang UGM lho, Dik. Pirang tahun, Mas? 8 tahun. Lah kanti apal. UGM ya apa anggap? Universitas Gajah Mada. Ngawur. Lah apa? Apa, Mbah? UGM ki aku ki urip gumantung mara tuwa ki nang oh, dadi rapi ki urung cekel gawe. Lah ya urung cekel gawe gak aku ya gawe aku ya kurang. Ning aku wis tau lho ning Ngayogyakarta ki nek jaman biyen ki dijebut negara. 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 Lah aku ki rak urung tau sing jenenge ning kutha. Heeh. Lah tanggaku ki jenenge Lek Bajio. Tenan iki, niki kisah nyata. Oh, kisah nyata. Lek Bajio. Aku urung tau ning kutha lah. Wal. Ngopo lek mbane kowe klontang-klantung ayo melu dodol es aku ning kutho. Lah nggo aku. Lah katok kula. Lah wis ngaku katok cekake ra apa-apa. Kaos kula ya kuwi wae kowe gonceng pit aku pit ontel iki lho. Saka lo Gandrung ning Yogyakarta ki numpak pit ontel. Lah aku ki dicek. Saka ngono kidul tekan Ngayogyakarta ki pit ontel. Lho, lah biyen urung ana gendaraan lho. Lah terus aku ki dicekeli sepet segitiga. Sepet sedih sepet sepet segitiga sepet kulit kulit kambil kulit kambil lah ya dicekelke heeh engko nek tekan patuk ngewangi ngerem yo aku lha medun patuke tak rem sit sit direm le yo sit aku bonceng sit sit nganti jempolku cocok kena ruji bareng sit lah tekan tengah-tengah patuke jos
Kita drop iki kena sepet iki saya muntir jos. Bos ta. Anyar. Perjuangane nguripmu ki tenan renyuh ke tenan apa. Lah, tekan kono kuwi peleke dadi angka 8. Terus aku ki mikul sepeda ki saka patuk nganti tekan Piyungan. Waduh. Lah terus gandul trek aku nang Yojo karo bajo kuwi jujuk nang ngene juragan es. Oh bakul es to piye? Jurune Mbak es klitik. Es klitik. Oke iki nek es ki es lilin ora es klitik. Kowe kurang ngerti jaman biyen kok es klitik iki gelasé lincip-lincip bingkungane nopo ngono gek ngile ngono serut. Lah aku ki kon masak es. Oh. Lah gandeng urung tau to anggur gluduk open selat. Anggur gluduk open selat. Lah bareng anu ora ucul kaos aku. Kaos tak samberke aku muaso gluk gluk gluk. Semene mene iki ora gluk gluk gluk. Bareng wis rampung aku arep nganggo kaos iki kok kaosku ilang. Lah aku terus mbok kromo kuwi nyole tak silihem. Waduh, buang. Heme putih iki nutupi sikil mek ketok kemiri kutrak ngene iki. Aku yang mikul es ubi. Demi perjuangan hidup. Ya karo nganggo hem kuwi mau. Lah ya dadi koyo nganggo ndrok aku. Nek ya tetep nganggo katok ta, Pak Ne? Jero. Lah yo jero mosok ning jaba hem. Banyak koyo Tarsan. Lah tekan paku ngalaman. Paku alaman. Eh biyen ngene wong nyebut ki paku ngalaman. Lah iya. Paku alaman. Ah suruh aku trotak. Lah urung tak wadol kok ya. Lah tak ciduk kowe nganggo gelas gedhe banget to. Ngombe. Makasih ngono kecangkemmu abang biar. Lah terase iki mentah. Heeh. Ora ngerti aku dadi anggur batuku es kuwi anggur guyu ki koprah-koprah kok cangkemmu. Zaman dhisik ora ngono pewarna makanan ya, Pak. Urung ngene ngono. Lah tukang lek baju, ning menahi teres mos pira? Sak bungkus tak kabehke. Wah, seprapat wae kok bacut kok ya lek galuk sing do tuku dadi Indrajit kok. Iki ora do mendem opo iki? Abang abang. Anggur matur nuwun ngono kuwi biar. Wah, aku lu ngobrol sing akhir. Terima kasih lu pleno aku. Nek ki mendem ora sing jatuhku kuwi. Lah aku baline ora metu kono, lah kok jatuh sing wong aku. Kampok ora. Nggih ngoten niku pengalaman kula. Lah iya. Berarti le pinter le minter iki wiwit cilik biyen wis iso minteri wong liya ya. Oh, lah tukang ngomong iki dunek nek mbok krama neh aku. Dunek uneke. Lah klambine teng clonoh kaya kok mbok aku. Lah iki le mung batik nek diwak abuang kabeh kena setrum ya mbok aku. Setrum. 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 Dengkulmu ke apa budek kok bisa orang nek setrum ki apa? Setrum ki cetok. Sirup kaya setrum. Wis sirupe kakange guna. Nek setrum kuwi sing sok nggo ngencengke benda-benda kuwi lho jenenge setrum. Kae sekrup. Oh, kan parah. Parah. Heeh. Wah, penontone. Iki nek ora wayangan ya ini kon lungguh kene iki ora gelem lho. Lah kowe kok ya larep ngapa? Mongko bluduke ora karuan. Wah, kene wayangan ya gelem nek ora ana wayangan. Gua do lenggah iki sedaya gek marep mriki ora. Lah mo. Arep ndelok suket. Lalu menika adicara rasulan. Lah iya sing ngomong merti dusun utawa bersih. Merti aku. Sing ngomong nek nyewu ya sapa? Eh. Rak yo ngono to. Wong aku rembukan apik-apik ya jawabanmu sengak. Ya ora ngono kuwi wong ning alam donya iki kadang-kadang ana sing apik ana sing sengak. Iki sing jenenge kene daerah Ngestirjo. Iya. Daerah Tanjungsari sak enturune iki sak Indonesia bahkan wingi mengeti 17 Agustus. Ya. Ingkang 77. 77. Aku ora butuh kuwi lho Mas. Iki njipuke aku. Tak kira kok rumasane iki. Pitulasan wingi. Iya. Rame tenan Pak jadike jadi Yuri. Oh. Yuri bola voli. Ning sing dipilih wedok-wedok sing loso. Contone kinem kuwi. Pokoke sak brebetan kaya mbok limbuk, mbok limbuk. Lah ngene. Pokoke sing gede-gede sak mono-mono kuwi. Heeh. Iya. Goleki sing muni jarene. Oh jenenge Foni Muni. Lho aku iki yo ngrungokke tenan kok. Wong lemu bobote iki 20 kilo dungu. Angger serpen ora kena lu. Bluk. Bluk. Aku mbaten iki bali ora kena. Bluk iki apa to aku?
apa to kaya aku. Lah sing jenenge Tukiyem. Tukiyem, Tukiyem. Lemu banget ya nyemes mumbul rek ono. Wuk ono nyemes ora kena ono. Blu-blu. Kok iku balik siji kok suarane telu to aku. Ono trane anggere ora kena ki. Blu-blu. Aku yo blu-blu ora yo tak kuwi ki apa to jane no. Lah bareng Tukiyem nyemes aku nang isor ono. Oh kuwi to. Kuwi iki apa? Sepatune iki rada jebol. Aduh. Nek sepatu ki mesti kudune sing disawang ngisor. Lah, wong sampean mau contone ngene iki kok oh kuwi to. Lah ya pas munggul kan sepatune ning dhuwur. Ya ora mbak aku ya sak dhuwure ngono ku. Jan bener-bener ngono. Sing daduk-daduk kuwi sing jorok-jorok kuwi. Lah ora balik kok siji kok suarane telu. Aku ngono blub blub blub. Blub blub blub. Terangane iki. Ya. Lho apa salto lho. Oh iki ketoke gremes. Oh iya, kalau mau lewat ya rata terus. Orang apa apa bu, orang yang udah nangger gini kita terus. Tenang, tenang mas. Mas, aku khawatir gue win. Lego biar. Orang aku danan menang, orang aku sesuai sesuai dua tukul. Pak Payo jagung. Nih, nih soalnya jagung, buat jange. Pokoknya moga moga arpo germes ke sanso nambah ayam. Yes, nambah berkah. Tadi anyep. Weh lagi. Lah, weh tadi kita kok tidak selaudan. Yo. Tidak kerumunan. Anyep-anyep, ya, menika ya. Jawah barokah. Barokah. Wis rampung wayangan jutna nandur. Iya, iya bener. Wis angger wis kene iki, wis petani-petani padha remen. Ibu-ibu sing wis mundut kloso plastik ora usah ngales, mesti mau ning nggo lungguh saiki nggo kudung. Yo. Instruksi. Instruksi. Ayo nggih-nggih. Iya wes. Wes semangat kono golek yupan awake dhewe tetembangan. Ayo. Ya minangkan pamundutan iki tak waconi dhisik dhewe. Seko Pak Seno Kalasan nyuwun lagu Kelinci Ucul sing bawa Mega karo Elisa. Arep arep disawer Janaka karo Broto Seno alhamdulillah. Heeh iki sesuk gek medhun. Ya. Tak wacane kabeh wae mbok siji. Sugeng dalu Mas Da, kula Busumi Madiun nyuwun lagu Sambung Wancin dalu dibawani Mbak Mega sawer 200 ribu transfer kirim kagem Mas Gopleng Kendir. Nggih. Wis sajae seneng Gopleng kok. Ya ora seneng-senengan kowe. Lah iya. Terus iki kula nggih arep iklan. Napa? Anu kaos Mas Da iki kanca-kanca kaya biasane niku lho adol kaos. Kaos Mas Da ana sing lengan pendek, ana sing lengan panjang. Ya. Reginipun pinten Mas? Sing panjang 80. Ya. Sing pendek 75. Oh, nggih, okay. Selisih 5.000. Mapanipun ya. Wonten pundi? Mapane ngendi? Neng. Sebelah panggung, sebelah, oh, sebelah kanan panggung. Panggung. Ya. Sebelah panggung, Mbak boleh ngersakan monggo kaos yang bertulisan Mazda, Mas Dalang Yusuf, monggo mangke hubungan kalian poro-poro yang sampun keparang pun tugasaken. Ya, siap. Go. Terus niki nggih enten melih sugeng dalu Mazda monitor dari Tangerang dan sekitar. Yeah. Selalu jaga kesehatan dan sukses selalu. Amin. Badhe nyuwun lagu Kerajaan Banyuwangi ingkang nyekar Mbok Nom Mbak Elisa. Oh, siap. Siap. Sembah nuwun wajib ditransfer 100.000. Oke. Okay. Kalian 6.500. Oh admin ya. 65.000 apa piye to kok 0 telu. Salam budaya. Lestari budayaku. Bayi Dimas Kendrit utawa Miyako ya. Anti penyok dan anti karat khusus nanti dipaketin Magicom Miyako. Wah, wow, matur sembah nuwun. Magicom Miyako. Heeh. Terus aku golek caping gunung ku ndi ora teko-teko. Ora eneng. Oh iya. Sugeng dalu nyuwun lagu Lali Janjine. Salam saking kula Ebrek Pete matur nuwun. Nggih. Terus iki ana napolo tak bukake nggon jero amplop, Mbah. Nggih. Nek mbukai ngene iki kudu alon-alon. Ha nggih, kok ndak kecer. Ndak kecer. Penitine. Nggih, saking Mbah Darso Senen nyuwun lagu Cublak-cublak suweng kalih lir ilir. Yo. Mungkin nek gara-gara dinggih jineman. Yo, matur nuwun. Heeh. Terus iki ana nawala dhisik dhewe sing diparingke aku mau. Kula nyuwun podhang kuning ingkang nyekar Elisa saking kula Suraji. Mula siap. Matur nuwun. Sawerane 50.000. Yo. Terus ana meneh. Ana yo. Iki ana sik tak anune mbok siji. Sugeng dalu bucange nggih sugeng dalu saking Pak Kes Padi Pantai Ngandong.
nyuwun lagun sesi deman sing anu Mega yo cekap matur nuwun kowe iki seneng Mega to sasae. Anje mboten menapa menapa pandemen menika piyambak-piyambak. Nggih. Sing dhisik disendikani. Sing padha kuning riyen mawon. Sinten sing jenenge padha ngaturaken. Jenengan sing bawa Mbok Suhin terus mengke direncangi kalih Mbak Elisa. Oh nggih. Siap yo. Terus iki aku no yo no. Ananu request kon WA. Assalamualaikum Mas Dalang. Waalaikumsalam. Nyun lagu liwung kagem rencang-rencang. Kula Pak sampean pacar Jusmanu matur suwun sawerane sing tanggal 5 matur nuwun. Wah iki Pak sampean iki numpuk semayani. Numpuk request neng kula. Tanggal 5 sesuk numpuk. Oh nggih, dadi engko rak ya akeh banget to. Lah nggih. Ini enten WA mleh Sugeng Dalu. Sugeng Dalu. Derek Tepang Pak Timbul saking Semanu etan dhewe ngapunten mboten hadir namung live streaming ten Cakro nyuwun lagu Gubuk Asmoro sing nyanyi Mega. Salam Mas Bronjong, Mas Wariso Gleng, matur nuwun. Nggih. Matur sembah nuwun. Heeh, ya terus ana meneh. Ana engko sikek tak golekane. Sugeng Dalu Mbak Cangik kula nyuwun lagu Podang Kuning kakinten kagem Bapak Samingan di Kotas di Katas kok Bapak Roland, Bapak Wardi, Bapak Sakidi, Sugeng Dalu, Sugeng Cegahwungan lan ugi kagem Mas Dalang mugi tansah pinaringan sehat ugi kelancaran anggenipun badhe paring libur dumateng sedaya warga masyarakat terutama pegawai nggih Pak Jucal matur sembahun saking Pak Tambi njeluk Pacarejo. Amin. Ya. Iki lenggomu ki ora nang kono kuwi. Lah ngopo? Iki jatahe Bapak Dalang. Aku nek lungguh nang kono ndak mepeti sing ayu-ayu. Wes. Kuwi ya jatahku. Oh, lah ra ngono. Ya yo dikenangi langsung bawa Mbok Suhin. Nggih, kula bawanane. Siap. Iki Mbak Elisa ora ngadek sisan saiki, Bu. Ya enggak apa-apa. Ini kan lho, Elisa. Nah, sisan. Ya, daripada engko dadak ngadek nunggu saiki dideke sisan. Iya. Nek wis iki ngadek, enek iki ngadek liyane melu ngadek. Nah, iya. Nek sing wedok-wedok iki lungguh bae. Iya. Sing lenang ya ngadek anggere ngadek. Iya. Oh, bocah ayune kaya ngene. Walah pol. Kowe maune ku teko niku, kowe iki dadak dandan, kowe iki ora dandan kowe ayu. Ora dandan wis ayu. Berarti kula mboten sah dandan mawon nggih. Ayo wis kaya lusuti ngono. Weh aja tajak kene iki aja judak perku dorong nak kepidan. Oh nggih. Wong ngadon perku dorong sih tidurno kok. Iya. Kena kena. Pundi? Kena. Awas ketabrak pangeran Beki. Nadyan wujud temong peksi. Wah, terangane Wiyogono iki nang salah sawijine dalang sing mau bengi dalang lah genah. Mas Mas berjuang. Mas berjuang. Liyane wis merdeka kae sih berjuang. Berjuang terus. Jian. Busuhin dalem nak. Nang tengah. Ya kene iya. Menanget. Tengah jero lho, Nduk. Mboten apa-apa ben. Ya ora apa-apa kowe iso jebuk. Iya. Iki Mbak, mboten napa-napa medali iki nah. Mboten napa. Leren sik, kula. Nggih, monggo. Nggih. Wah, jan. Rasa tenan lho nggawa kuwi banget. Lah iya nek ora akeh mongso moko siji ya kesele bali. Oh. Alon wae. Mbuh wae. Halos manis nur merati. Saking bakule tempe. Nggih. Okay. Nyuwun lagu Sambel Kemangi. Ya, yeah. Nggih. Okay. Kene tenehne aku sing ngentrengan kok. Ada pengumuman ini bukan permintaan lagu. Oh, nggih. Tapi nyuwun mboten ngasanipun para pamirsa, gandeng kawontenan sampun mboten gemres. Gremes. Kula aturi. Pun aturi lenggah malih supados kaya menika saged menikmati menyaksikan. Lah ngeten iki sing tertib, ngoten iki sing kula seneng. Nanti andraping manah nyuwun wonten ngarsanipun para pamirsa. Matur sembah nuwun awet kawi gatosanipun. Lenggah wonten papanipun piyambak-piyambak. Nggih. Sing mongke kok lah patoke ilang patoke.
sing dinggo tengeran telo. Nggih, telo. Telo. Telo nomor piro ngono. Nggolek isi podang jana. Ibu. Ibu bunga yang hatiku. Bisa nyanding dadi ayo mbakmu. Waduh. Iya pakmu. Waduh. Kek ora. Wis pas le lu wis. Ayo mbakmu. Iya pakmu. Lah. Lah kan pripun le nyawi. Ayo bener wong ya. Lah bener ngono. Iya sayangku. Iya. Yeah. Kek ora sayang, kek ora sayang selawengi. Malah saya ngitep. Esok awan neng omah wis ora rasan kalu. Bye.
sampean dibinani. Iya, dong. Iya, makasih. Pamit. Matur nuwun, Mbakmu. Ana ting di era kuwi, Mas. Hah? Ana anune ra kuwi, Mas. Ana ning 20.000 ya. Pasti tampo. Ini nafkah malam ini tuh ini. Ya nyok. Wis menaku iki. Ha iya. Ha iya. Iya. Aja aja disyukuri. Iya. Anje, matur sedanuan nggih. Nggih dicipuk nggo tuku boba. Anu, nggo tuku seblak. Latihan, latihan menafkahi boko 20.000. Weh, ora ngono ta enane semono. Iya sakit banget lho. Ya nek nafkahe paling ora sedina 5.000. 5.000. Lah biyen iki beras kira agek 100 kok saiki wis pirang-pirang 10.000 ora apa-apa. Sun ya Mas. Oke, anu sapa jenengmu ki? Mbak Risa. Oke, mbokmu ya. Ya. Sun ya Pak. Oh, nggih mboten apa-apa. Udan meneh. Udan meneh. Eh ya ora apa-apa. Berkah. Berkah. Muga-muga berkah. Ora nek udan tenang wae anggere ngene iki ora ora. Apa sampean iki sama ngeng udan? Ora aku. Lah kudune rak ya mau ki kok kepiyeke ngono lho mereh udan iki ganti sesuk-esuk. Aku jane ya pawang udan nyambi ning lingku maca kleru mau. Lho kok kleru piye? Ya wis ora. Duh Gusti mugi mboten jawah anu mboten iki kebusak. Terus? Duh Gusti. Lah ya dadi duh Gusti mugi jawah. Ya wis ora. Ora, ora nek udan percaya aku anggere ngene iki. Menika sampun katur. Wagane. Iki enten mulai request saking Pak Eko Bilowo. Nggih, napa niku? Anu sugeng dalu ki. Sugeng dalu. Saking Surukubeng, Setu Bekasi nderek wungon salam kangge sedaya mawon, menawi orang badhe nyuwun gending sesideman. Yeah. Yo matur nuwun. Nah, siap. Mengke dimenangkani. Oh, nek ngene iki ya udan jenenge. Lah genah mosok kaya ngene. Ya. Aku tak anu meh sing patus papan ingkang prayogi. Ya. Oh. Oh nggih. Mulane kana ta Pak Suraji. Sing dalu Pak Suraji. Iya. Ah wong kaya kene kene sing dipresane kono lho. Lah. Wo nek ngene iki jenenge udan tenan kok jebule, Mas. Nek iki ya udan tenan. Heeh. Ayo. Ayo. Mepe gogek kae koyo ngene. Lah nek gogek kepepete ana lak. Oh, nggih. Nggih. Rada rada ketok pokoke nek sing mirsani kene iki berarti kualek wong saiki sing ngobah penontone dadi sing ditonton ya kono iki biasa. Wis mboten masalah. Wis mereka kersane pados papan ingkang sekeca. Nggih. Awake dhewe tetep cos panglipur. Yo no. Nggih. Walek walek pelok, Mas. Pelok, Mas. Iya. Anu lali janjine. Ya. Menika pamundutan saking sinten pun sendikane sinten ingkang nglirani mbok saking. Saking ebrek pete tulisane ngoten. Ebrek pete. Ebrek. Ebrek to tak kira ebrek. Heeh, nek ebrek iki ada wayang niki. Sing anu Mbak Niken iki donge podhang kuning mau iki Mbak Niken wong sing ahli permanukan iki Mbak Niken. Oh. Nggih mboten apa-apa pun lintani sanesipun. Lah iki yo ahli nek go permanukan wis suhin iki. Padake bakul ora apa piye? Ya wis, wis. Ya Mbak Niken 2. Niken 2 menika ingkang maos ngagem bahasa Inggris. Apa? Terus piye? Artine piye kurang dong? Kuwi. Ayo wis Google Translate ngono. Oh iya. Niken 2. Heeh. Iki yo cilik banget iki yo. Wah, semono kok cilik. Sedengang. Aku ngarani gedhe. Masa gedhe? Gedhe sak ukuranku. Sing sing ngendika sedenganmu sapa? Kula, Pak. Oh, Pak Jadi. Pak Jadi niku pengamat kok. Pengamat sinden Pak Jadi. Lah sinden ki gawane Pak Jadi kabeh. Wong kok padake apa sedengan. Pak Sentun. Sentun. Iya. Lali janjine nek bawane to. Langsung mau. Oh, langsung aja. Nggih, lali janjine denane ki nek ngaturake. Niku terang. Terang yo, terang. Ya, monggo. Ya. Mangga. Eh, terang malih. Ora. Yo, kowe selak do arep ngentasi memean wae. Tak, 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 tak,
Bahwa lu yo kok lenggah to, Mbak? Lah aku ora iso ngejo semono. Mbok ngadeg. Mbok yo ngadeg wis ditunggoki Mbak Niken dua. Wah, wis ngadeg yo arang-arang. Mungkin kesel aku ngadeg terus. Alah, alah. Nek mau ngadeg ya apa? Ya wis tak ngadeg. Ngecen ditambake nek anu. Ya wis tak nunggu. Malah nesu lu. Lu tak jamoni tenan. Ngecen nyatane Mbak Niken dua iki menjumenengkan. Senjengan soalnya jadi lah nyatane gombal bawa lu yo ngaduk aku anggar rumus senjengan ngono ngaduk aku ya lah ayo genah genah nek sedeng ya Pak iya muh Pak anu sesek kowe rada maju kowe rada maju Pak anu Pak Kapolsek jare malah sing ngadang-ngadang iki elek-elek iki ngono mau diparani diparani parani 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 lung wis sampun Pak. Arti foto nek cara robot ya bayar 4000 nek gak nek wong ya monggo. Enak ra anak e ditimbali no. Nggih. Pripun Pak? Lanjut. Arep disaleh. Ngoten lho. Oh nggih. Nembang sik kowe nek rampung gak lungguh. Nek rampung gak pembayaran kok ya. Oh lungguh wae. Oh lah genah nek pembayaran kowe nek rampung gak pembayaran. Nggih. Menapa Pak Herna sampun ngundur menapa? Sampun. Eh dereng. Oh sampun. Oh, bareng, pas Jawa kalau mau. Bareng pas Jawa terus kondur. Adrih gitu. Kalian toyo. Ya orang. Lakati. Oh iya. Oh iya, menikah sampun terang monggo, wantaran sani pun bapak ibu. Pamirsa, monggo klatir gak malih, mungkin naik udan ngadek melih, betul apa apa. Oh ngerasaknya penonton. Nah kira-kira lo mawes melenyek urung ini. Oh ya, pun jemek kok ya. Oh jemek. Monggo lega malih, kok naik udan kayak ngadek meneh orang apa-apa. Pokoknya lugu ngadek monggo. Mboten nek Jawa won, monggo. Malah sehat. Yo. Janjene kowe ning Yeah.
apa? Eneng manusia planet lo. Nanti. Endak saya murup. Ela pong jere. Apa sirah wong. Oh sirah. Wah. Kengko lemari yo go nentek baterene kengko. Sabar. Lah iki nek kodanan ora konser. Ngono. Ora konser mamet dene jeblok. Kae nek peteng mung karek ndrungkluk kok kaya ngono kok. Ya, ya, disawer. Sawer. Nggo tuku baterai. Siap. Sama-sama. Tetap semangat. Wes gak durip kene. Aku baterai. Iya. Ah, kuwi lah iki setelane nggon ngendi ta, Pakne? Lah kuwi bingungke mobil kuwi. Lah bingunge. Lah bang ijo muruk barang iki mang mobile maju mundur maju mundur. Oh, saklarane. Saklarane ning katok ndah kabele. Kowe kok ngerti kabel barang to? Lah nek saklar listrik kan ya ning kabele to, Mbak. Kae iki ora nganggo kabel. Lah akad serabu tembaga ya tembaga ireng janjane kowe ning lagune mandek lampune pateni menre boros kok joget nang matur suwun Pak nggih siap ya makke ngersake lagu menapa waduh ngersake lagu menapa Bapak waduh men Mbah Waluyo raksasa Pak waduh kersane kersane Mbah Waluyo niku berpikir siap nggih sados iki panjenengan di kon rono dhewe nek kowe rono nek dhuwit aku rono dikeplake paling ora apa-apa bojane dhewe ora ya mbak menawa lho mbah ora dikeplak ngapa dikecek dikeprok dikecek malah meneri wong aku ki nek omah yo bali Pak Carik lho sampe oh Pak Carik Pak Lurah no Pak Carik Pak Carik oh Pak Carik nggih nek Pak Lurah no rendirah nah nek Pak Carik nek Pak Dukun nanti ku nek Pak Carik Pak Carik nek ndi ya wong kuwi marban. Lah ngelan iki kok kaya wetu dikau. Serawane. Mbok ya. Oh nyambut gawe sik dibayar. Ana Julajuli. Hah? Julajuli. Nah lah. Nah, langsung Julajuli rasa anggo caping gunung. Nah, wis Julajuli. Wong nganggo. Lah. Waduh, cetekel banget. Ora nganggo 20 nek nganggo 21. Men tetep ngancing. Nggih. Okay. Yo. Ora usah disawang sik engko ndek rasite. Saben. Saben wengi. Oh, lah mula. Mula boyokan lah saben bengi. Saben bengi wayangan. Awas sampun ningok wingking, mangke mindak utah. Oh, nggih. Kok ngertos menek kula pahit. Biasane. Biasane wedang jeruk wis jeruk gulung lho Mas ora. Nyawang. Ku. Ku. Eh lah kok gondelan iki. Untung cekelan aku nek ora ono iso geblak. Pripun Mas? Arjak metu arjajake pecel. Waduh, lah yo sampean medeni bocah lho, Mbah. Wah, lho putuku yang gertak kudang drama cicil kabeh mergo wedi. Lah kene isih ana sing ora mecicil ke? Lah kene kumutan tak kurepke dadi ora ngerti aku. Iya, lawan. Amang karo. Jano. Yeah.
kuning kembang baik waton gunung hawa pancian pacitan lah ya ada pacitane gek panggo pancian lan jumbo. Sampean ki dhewe dhisik karo kanca-kanca lho. Disurake dikira wong edan. Aku. Hore hore hore. Ngerti wong edan kok ditonton. Berarti sing nyurak iku ya edan padha wae. Waduh. Aja ngono to. Ngono wae. Ora nek ngono ya gone ya edan. Ya gone ngene dikameli wong edan berarti wong edan padha wae. Lah sing waras sapa iki? Sing nonton. Dalange ya bijaksana nek dalange. Yo. Agar tahu naik kau ngundi sih. Orang ngalah ke mercon. Lepas orang ngalah ke mercon. Lagi semua terong rambut jedot. Hutan. Panas hutan. Hutan panas. Aleng-aleng. Jeping. Gunung. Diganti kata-katanya. Iya surep numpak sepur. Waduh. Surep ngerti gue. Lorku. Ada Jakarta aja eh. Melakunya rindik menganggo katrok kolor. Dadi wong urip aja seneng takabur. Terus. Dulur sing andhap asor. Percaya nek iso ngono kuwi mesti akeh sedulure. Lah oh, iya. Yo. Tuku tape kok dadak jaketan ketoke nyekel HP ning ra duwe pake. Ya. Emone aku. Satu-satu. Aku sayang ibu. Dua-dua. Aku sayang papa. Tiga-tiga. Tiga-tiga. Sayang adik jangan menawa walu karo mesem gue.
sedoyo kabeh ora sah nganggo padha nas aya. Mbah aku seneng nek ngaten iki. Aku ya seneng. Kene iki ya nganti dledek le mikir padha kira. Padha karo iki pendidikan sah sekolah. Pendidikan sah sekolah. Esuk ngono kan. No ya ora saya ngono kuwi pokoke ngene lho. Ora apik nek ngono kuwi. Nek esuk-esuk kok sing ngene lagi metu. Ya sekolah mesti awet wiwit nata buku. Sowan bapak ur lalali sowan marang ibu. Tanane mesti ngajung nuwun donga pangestu. Sip. Awan-awan. Sengengene ana tengah. Cah sekolah watine wis wiwit rada bunga. Iya. Kek dangule ben ceket tekan omah ora gawe bingung bapak ibu uga. Simbah. Yen sore, Mas. Sore-sore sengengene arep delik. Ayo dulur kabeh apa jatuh mindak becik. Karo kanca ora perlu padha serik yen iso ngono kuwi conto urip sing apik. Yen wis bengi. Bengi-bengi sengengene ora ketok. Kok ora ketok? Kok kean kata-kata. Bengi-bengi sengengene ora ketok. Sing nang omah ngono meh bapak karo simbo. Simbo bengok karo Allah. Kalau ngerti bapak orang nganggus randang. Untungnya jorok. Orang nganggus kap. Orang nganggus sandal sito. Nah, terusnya loro. Patang aku untuk tinggu sito. Ini permintaannya mau jahke banget. Iya. Bacutannya tinggu sing sesuk bengi. Oke. Sesuk. Timbali menah. Nah. Dinta kayak dagelan ingat melenyok gak jenak. Engkau bengi sih kok. Engkau bengi sih tanggal telung puluh. Nadian. Nadian awat kok gini aku mas tulis Thank you.
Mari nggih sampun. Semua sudah sampun. Sampun sudah wis. Ayo nduk terus kelakon. Yo. Ayo mak tak dereake. Tansah marpamoring sukma. Senok maya winaya ing sabisine penteleng ing kalbu palambukaning warana tayar len saking liyep layap ing aluyup pindha pesating sumbena suwamu suping rasa jati iki nek isih anyar tangane ya isih seret-seret ngene iki. Ning ya senenge nek di wayang anyar iki ngono kuwi. Badhe caos wuninga bilih kula angsal paringan kayon prada. Kula ajeng umuk. Padhe kula sing iso umuk kuwi ming pendemung ku. Dumeh bar mayang kene ora entuk umuk. Wah, ora iso kaya gentenan. Wis pokoke kudu ngono kuwi wis. Umuk ki ya perlu ning ya sak wajare wae. Lah iya apa dikira le? Aku bingung arep miwiti gendhi kan apa. Ditunggone karo sinuwun ping 13. Macak ayu kae saiki. Cermokloset. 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 Ya anak-anak wae ya pancen ya wae anger teko kuwi gugur di pret wis anger teko pret ngono trot aku sing sok tak moga-moga ki mugake tutan barange ngono moga-moga men kapok sisan ora tak ngundang Kakang Gareng nganggo anu apa ya selendang biru wis biasa gethuk wis biasa telutur iki sing ora biasa iki telutur iki wis men Bagong karo Gareng tak undange nganggo telutur wis diringi telutur wae ya Mas yo diringi telutur wae terus kon wansane sedih men ora apa-apa ya mung aku ki ngundang kowe kuwi apa kowe bar pedhot riyangmu kok yo ora kok njur ngono iki aku nyetel trutur kowe ngundang kowe kuwi lho rek yo Kakang nek kok njur diundang anggo trutur senare ya wis ayo witan gedingan yo wis nek wis kaya ngene kanane iki njur arep piye lah yo mbuh wong isih pamundutan sing urung dipinangkani siap iki ana mau ana apa jenenge kelinci ucul yo sing kon kanu bojone Bagong loro kabeh kek kon ngadeg yo ayo kek kanen gong kuwi wenangmu hakmu siap yo ayo sayang-sayangku dong aja ora anu urung apal nggawa buku ora masalah ya karang kita itu harus belajar dan belajar ya
untuk mendapatkan hasil yang lebih memuaskan. Ya, halaman piro jali? Kuwi buku IPA kuwi. Matematika. Iya. Biologi. Tentang kesehatan dan cara memelihara supaya tetap terlihat apa ya? Sehat. Ya. Kuwi pi ulang carane ngulang pitik anu carane ngopeni pitik ngono kuwi. Lah iya. Ayo wis genah ya. Ayo ngadeg wong loro. Ya siap. Siap kuwi no. Hah? Ora usah bapa piye to? Ya nek ana bawane ya dienggo, nek ora ya ora no lho. Misale kowe iki sinden apa tukang laden wedang jeneng nyambi. Oh iki ora. Ya ngono kuwi sing sing sip kuwi sing nyambi ngono kuwi. Ya. Ya ya gak domongan iki. Ken ngomong napa Mas Dan? Hah? Ken ngomong apa? Sakarepmu pokoknya kowe wong loro rukun, sak omah kudu rukun. Rukun terus lah, rukun ya Dik ya. Iya no. Legenah. Ya. Wes ya. Aku sesuk arep ngomong karo Dilan. Dilan sapa? Yang berat itu bukan rindu. Lah, tapi nahan marah Mas, rasitu. Nahan cemburu jare. Ora. Oh. Lah, rak tenan ta, sing abot ku kudu rindu. Lah ning apa? Anu baguran beras. Nah abot ya. Ya langsung bare Mas. Oh iya. Ya. Sing penting entuk anu Bratasena wis. Wis lega aku. Ya, ya. Ya. Ngapeni kota seluruh suarane apa kabeh? Ape. Ya mung sok atos iki lho mung kowe. Banget. Lah ya atos to ora adil kok. Weh, adil wae to entukku ngedum apa duit ki wis anu rata, kono 50, kono 50. Lah iya. Yeah.
apa lho jenengan iki? Ora apa-apa. Aku seneng nek kowe cemburu iki. Sopo sing cemburu? Kowe. Pede. Lah kowe mau ngomong dhewe kok ora ngakoni lho. Oh, yo salah. Apa dipatak sih jan? Salah mireng. Cah sekolah iki sing bener ngene iki anger nembang ngono iki sing digawa buku. Lah iya ana nggo sinau ngono kuwi perlu. Lah iya. Heeh. Butuh kan. Ya. Mana iki? Iki sing anu sing dhisik iki sing arep ninggo. Manut mawon. Aku sik wae. Kampung Manci dalu sapa sing iso? Kowe dengah. Ya. Ya wis, ora. Ya. Ya. Mas Dah. Heeh. Niku ajeng tanglet. Piye? Jenengan niku nek bengi wayangan ini iki esuke sekolah ora to? Wah, genah sekolah. Aku arep ngantuk kaya ngopo kuwi tetep sekolah. Yakin aku kuwi konsisten wong iki ora tau main selamain selek ya ora. Lah iya. Lho seksine garang. Ya emang sekolah iki kewajiban. Lah ya, harus ini. Lah ora ngono. Ya wengine nguri-nguri kabudayan esuke ya. Ya nglanjutke pendidikan. Iya. Ora turu to? Hah? Ora turu to? Ora nang kelas turuku. Ya kudu imbang to akademike sae, prestasine nggih sae. Lah yo ning maksudku turu nang kelas ki nek istirahat. Dadi nek pelajaran ki tetep apa midangan sing dadi dawuhe guru, bu guru, pak guru ki tetep aku tetep anu insyaallah ki tetep konsisten. Ya. Dadi nek entuk ku turu kuwi nah anu pas istirahat ngono kae wayah istirahat terus glusu nang ngisor. Kok ya ngono. Ya emang kudu imbang untuk ngoten niku. Bener itu. Ya kaya dene aku, nek aku seneng jenengan ya jenengan kudu seneng, nek mboten nggih mboten. Kan yo, imbang. Ya imbang nek kowe wis gerah imbang ora usah takokke. Ya. Kowe wis ora usah takokke wis kuwi genah imbang. Nggih, niki ngagem bawaan apa mboten Mas Dah? Hah? Ya nganggo. Ya ben jangkep. Men ketok wong sekolah ki anggo buku. Lah, ngono kuwi sing bener ngono kuwi. Ya. Man kaya apa yang bener-bener sekolah nda iya senatian to ngeri apa genah apa ya ora apa ora tak anu nganu napa eh nganu napa wis masalah pribadi nek ngendikan iku sing cetha iku masalah pribadi aja diutarake nang kene ayo prasetyaku tan kinggal lekas kimpo lekas orang ngono kuwi to aja manas-manas sih to. Kowe malah kuciwa niku ki gelo. Hah? Gelo. Oh iya kuwi. Mbak Saras mboten tumut e. Wah iya bener. Biasane kan ngurus Mbak Saras nyekel HP kuwi kudu gudu mlaku ikut. Mongka rembalesi WA saka Mas Nanang. Lan kang Mas kang gemesake ora sapa sing anu sing gemesake sinten? Heeh. Ayah jenengan. Heh? Ayah jenengan. Can hooh. Iya. Arep aku ki tuwa aku ya kaya. Prahehane. Dewe anyar. Heh, anyar wae kuwi. Iya. Ujoke rong anyar bajigur tenan. Yo. Ya ti pengen tak tembus
aku selegan. Tan lilo mesti gara-gara iki dienggo sing apa rileks lirek anu rileks ngene lho dadi nek sing du tero menek salting to nek ngene. Heh. Mboten. Lekas, lekas. Oh, njaluk nomere ora entuk-entuke kae iki ora. Nggonku mu Woto ing Mojo Sari wisik sang iwang Betara Karsi yen rino banget ngelam gana kagungane pangapura kuwi lho lek kagungan pangapura kuwi sing gedhe pangapura kuwi ya kurang rampung kok wis dicegat yo sing gedhe pangapura mu kang mas pepucaku Thank you.
Suaramu apik. Wih, lemu sekolah nanti toh. Lho, jenane ajeng anu sakjane mau biru ngono. Terus terang mawon. Arep ngluruh sekolahane. Nggih. Ora maksudnya formale ngendi? SMP Setunggal Ponjong, Mas Dan. Oh, ya sesuk tak anu. Tak napa? Hah? Tak napa? Ora ngopo-ngopo, tak ndelok apa nggon Google Map ngono lho lokasine iki ngendi. Nek jenengan pundi? Hah? Jenengan pundi? SMP Telung Lipar. Oh, sing mereka nih kata? Apa ngerti kue wong kue turu kok? Oi, maksudnya jeneng nama sing ngendikan lo, mas ngono. Ya, ya. Minda paya. Nek kaya ngene iki kaya nang nggon jagong wong ewoh. Sing ewoh sinten? Hah? Umpamine sing ewoh sinten? Gunamu wingi kan tanggal 20 nganti aku rong kabel jagong rono. Nah, nggih alhamdulillah temen jenengan nggih. Mayang to nika. Wah, iya iya. Iya, alhamdulillah. Bisa tak jagong? Jagong. Heeh. Karuwe. Hah? Karuwe. Ya karuwe, kadune tak titipke nang kono. Makasih. Gembakku mesti. Gembakmu kok ya kowe kok. Ya kan aku. Ndi-ndi babot. Ndi lan ndi? Ndi. Disrepeke telu tur. Kan munggah. Ayo Ot. Monggo sih, Mbah. Mbah Uyut. Mbah, nang ora ana honore. Kek mereka Allah mereka mawon. Allah jangan aku mampu ngaten lah, mampu amal ngaten lah. Ayo ayo, bangga. Di sekecak lainnya kecakin jangan ten mereka. Allah mereka mawon. Ayo, ayo gini. Kene gojekan karo buyute kene. Segendang lomba. Hei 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 hei. Pripun ta jenengan ki, Mbak? Mikir. Rene kan minggah. Munggah ki ya kek ngopo ngono kok. Ngopo wong rene jatahe ngopo ngono. Wis santai. Wis gampang wis. Lho, ngene iki ketok gaul ngene iki. Wah, lah ngono. Ya ampun. 17 tahun lebih muda aku ya. Jenengan iki sing main cocotan nang mriku wau to? Mawur. Lah persis sing cocotane kodhok. Dadi cocotan kodhok ki biasane ki jlitri. Kapunten iki wau ya saking buruh terus santen wedal. Nggih. Dilalah kula namung cedhak. Nggih. Nggih. Eh yo pisan-pisan lah. Nggih, matur nuwun. Mboten Mas niki wau ki mbek aku lho Mbah Baut. Orang gawe aku arep, kak. Aku arep nusul ini Elisa ya. Hey. Ngono. Ya. Orang gawe hawa kowe. Kowe terus nang aku ngono kuwi. Lha aku yo ngilo kanan mosok Elisa kok. Ning umpama ditawani yo. Liger-liger. Menungsa urip ki arep umur tuwa ngerti kono ya wow.
Lah genah nopo? Ha nggih, derek ingkang ngasih niki wonten ing wewengkon kula. Nggih, kula nuwun, dados kula nuwun. Nggih. Matur nuwun. Nggih. Ra penak dhewe. Ngrasake bawa-bawa apa ngono? Napa? Bawa. Bawa ngerit jagung niku. Sesideman sesideman mau wis urung nggih? Derek nah sesideman ya. Susan wae ya. Bareng kaosan ceritane ketok nggih. Bareng kaosan lan di surjane anu bes kape gambar ya kartun. Nah ngene kon iki ya ngangge keterangan bener. Ya. Wah, saiki keterangane ngene gek mang tompo mang jupuk muleh. Wah. Kula niku ya duwe rasa. Gini jenengan mboten kedah raos nggih monggo. Kene-kene Dik. Niku ki kepluke adiku kok, Mbah. Wah, malah kaya bakul dawet. Ngono lho, iki 10.000 telu ngene nggon aku. Ngawur. Lah pri, Bang? Telu, lah mbok kurnian kok. Sak-sak ya. Yo. Nano nano. Wiwitane. Nyumbang lagu neng bedo ya. Handerek sang peke iya pak kumisene ku ngoten nih lah ya umum masa lambene munggah kumise medun wis tenan ora umum mah nih sembrono karo wong tuwa ngelono kumis brengos ngono wae iki sori iki jane tak iki mar tak semir ning gek kono ki akeh antrine mbah nak jeng disemir anu lambene ditinggal mawon. Eh ning arane aja brengos. Lah terus muncung. Melebih manis. Sungut. Priya bagus. Sinten sik bagus, Mbah? Ya genah aku. Waduh. Iya. Kowe nomamku, kowe nek ngerti nomamku mung kemeti getun. Kang olah budaya. Si. Wah, akeh apik. Nean. Lah urip kene iso ngono kuwi lho apa dadak yo iso nek dine. Dhe sithik-sithik ra dicelengi nek iso golek njaluk. Sawan menyang kota Wong kok lucune kok ngono. Lha aja menen jenengan wong lahir plecak iki dukune bayi iki culen ceki iki. Bocah kok sirahe kur semene. Kene ayo suwe-suwe gedhe aku ya. Sirahe lho maksudnya. Apa ibu jenengan? Kendoro terus kayung yun. Malah dungguyu kabeh. Dek yo nelongso menuripku to yo. Umur 50 punjul kok diguyu bocah. Yo. Muga-muga besok nek ora neng yo sih nyenengke bocah. Wae medeni. Nanane selendang kone tarane gawe eko piye wis ora kang saking woke yo swara kurang permono ning wasis a ngungru menapa to mbah ngoten niku biasa kudu kasak nomor semene iki ming nek gawa loro ki yo aja sing kene digawe seneng gek kene merengut ya ampun ora sing merengut dak kene kok aku ngono alah. Mboten lho Pak, pun ngoten niku. Mbiyen iki jane ya arep dadi dalang ning resikone ten ngene iki ya. Rumpi ya dadi dalang wong akeh weki, kupluk ya jaluk. Iki 2000.
Yuca kurang ajar. Kaose dagelan kok 2000. Ngawur. Tapi lho, tapi lho. Iki ki kae lho sing saka impor kowe. Ombyoan. Kilon. Kilon. Ra apa-apa. Slundupan. Angung rong marang bendoro. Tia Sulestyo Pijer Incang Ake Halis. Coba berapa harga outfit lu? Aku radung aku. Makanya ini lomba sing dagem jenengan. Nah, gini awit. Niki DKI, gitu. Injaluk nih, injaluk. Injaluk. Niki rongai. Oh, lusuran. Terus niki. Ombyoan. Ombyoan. Kilan. Ora apa-apa. Saanane wong. Ngopo toh? Sing penting iso nutup aurat. Lah. Mewah. Tak kira iki mau. Sing penting iso nutup angsuran ngoten. Ki bojoku nyimak lho. Wajah nyindir bojoku lho. Langsurane lagi mau lah aku tanda tangan. Kurang ngajar bocah iki. Ning rapopo, rapopo. Aku golek kesunyatan kok. Nah, sepisan itu menyakitkan ya. Pimpin dunia ini malah dungo sing tak jaluk. Selama urung lunas ki bang itu nggak naku panjang umur. Nah. Soalnya naku nganti urane zong. Untuk juga patang tahun telung tahun ini kono berdoa mudah-mudahan Mbah Baut panjang umur. Nek nganti ora panjang umur zong. Uang yang dipinjam hangus. Malah kaya super deal ini mas, mas. Iya rapopo ngene iki kok rapopo nek aku Mbah sepiro tahu yut. Ayo Mbah, aku yang mbok arep dikapake bebas. Lah iya ning kono milik kono ning kene, soalnya aku ora ndi menang apa-apa. Nah beda kono menang aku, aku menang apa-apa. Nah tenange sing teke semene gedene li ora entek bareng-bareng mosok kon ngenteke lu midah masalahe. Gongge, meda tuya hansip. Terus tresno sesideman. Ayo. Iki sak. Iki sak langgam tok wae ora sah di. Nggih, sragen ke. Sah pun monggo. Arep ndi, Pak? Lah ampun. Bah. Ala, panas. Ya tak tampan ono kok aku ra tenanan yo kok dirasani kok yo. Tenan gelo wis. Ora nampa. Digandeng social distancing. Ampun sok meten niku. Wis sini-sini wong tuwa kok yo. Loh, wis sini-sini kok ditampi iki pripun to? Lah engko nolak rezeki iki ora apik tekandani. Ini nek dong renek yang ngemis-ngemis orang eneng ikur ngene win. Oke, dongnya tembungnya kene kurang sih tok ngono. Oh, susah ngono, saru. Rezeki kita disyukuri. Tahu isi hatimu ya Mbah aku. Oh, lo kan separuh gunamu. Iya. Iya. Ayo, ganti haluan. Yo. Pun matur nuwun kula ngaten mawon. Iya. Kek niki mboten sah matur suwun iki. Tenane. Kula nderek donga mugi-mugi sedaya pinaringan lancar. Amin. Monggo dipun. Mas jenengan mboten sah dibalekke wong kudu rezeki ampun iku ampun ditolak, ampun dibalekke. Ayo, rasakan. Manjale. Ora umpama tegowo mendah ling rasani. Lah wong kaget dicenekno wis dilebokno ngetas kaya. Lho peragek gur melangi ro 100.000. Undangane korilan ta. Ya nyawis tenanan iki ditampa tenanan. Emoh. Moh kesuwen lho maksudku iki. Lha. Jan senengku lahir dina Kamis iki. Luwes. Kemis kok. Oke. Wah, lah berarti kamu ya juga kemis juga. Kemis lagi. Kulo pahing. Ya sesuk do teng pasar bareng-bareng.
Juket riyen lho, Mbak. Yo. Alah separuh pilih juket. Nggih. Luwe. Luwi becek pak. Timbang perpisahan. Sajak ini kok yuk kepiye Mbak Baut ini kok Mbak Simbali terus bunyi gak nyamper kayaknya Mbak lu tau nulari kancan nih tau dek gedek dek sempat jemput tiban gedek ben yang ini ini kewani tiban gedek belak paku yuk kono. Wah. Lanek sing jemput jenengan berarti jenengan sing ketiban gedek lalu gedeknya kok cilik orang masalah ya Mbak tak jiku ewe Mbak kursa lenceran nah lo wong kuru tebok cilik kaya gede tiban ya kerdil tukok norimason telung ewu mari yo urip ana kono Dok, apa mak? Iki gandeng waktu wis wengi. Nah, pemalah limbukan. Wela susuk iki yang daurat tu tinangkani kok yo. Niki ngersakan tombati bapak Eko lo. Oh, namun bagi bagi. Lah, oh, sambut nyambut damel. Alhamdulillah. Yeah. Yo bertinggu jajan karo ibu-ibu. Ya. Yeah. Nah, monggo, gini gini ku mangke ingkung gini kulong gini. Ngenai 200 mongko inggungnya 170 turah 30 dom semene ya saumane matur sembahan bu nggih nggih pok kathah panjenengan ngapunten nderek pinggih semanten ugi nderek tetungo mugi-mugi warga masyarakat wonten ing gathak ajeng kerja mugi-mugi anggenipun bersih desa tansah ayem-ayem toto titi tentrem amin sembahan nek jenengan napa nggih gathak kula mrica mrica mula cilik apa pedes to nggih nggih sampun nggih Mas Dan nggih matur nuwun iya heeh tombo ati isi sandro dipenangane ya sak ramban wae ya kur ya dikurke angger wis ngono ki dalange njur ati salame wis kana wis kana tase keri yo
Ya wis. Pas njaluk. Ya, sisan wae kur dikurke. Ya. Ya. Ayo. Kabeh do nyekel mi. Wis kok. Allahumma Oke. Tun solong tratepan remi-remi kembang kropo tratepan